channel Mbah Yi iki nang ngene Taman Prestasi. Nggih. Udah. Tentang ke apa? Sik. Kenapa? Ya darana setan cukup duit. Sik pemirsa. Kita ambil duit dulu. Sampai berfoto-foto ya. Pensiunan PWRI Kecamatan Sambal. Ini mbak jualan di sini, enak pentol, enak bakso, sosis. Wes kabar ning kono sik ngadem Mbah Yi leyeh-leyeh kayak dari kejauhan itu. Oh, tak delok kok kejauhan. Wes ben leren sik iki pemirsa. Ngadem sik iki pemirsa, ngadem riyen. Loh. Enek adik nganu nimpus padha karo Kinara wingi lho. Padha ngadem ya pemirsa. Sik dok tantar situ sik. Naik kapalnya ke sana. Yo. Ayo. Mbah Yi mboten? Repah mboten? Ayo. Naik perahu. Seneng deh. Padha mbek Kinara ndek ingi. Seintan wis ngerti pris kalau pemirsa. Cobi ta. Lho. Numpak perahu layar ing dina Minggu ke pariwisata. Iya sih ada. Bayarnya 7.000. 7.000. Ya. Lah tapi pesene ngoten. Mbak Esi nek ngiri ya troke sak wonten nek aku. Anu berarti sing 7.000. Nggih. Sing aja ya ora apa-apa to. Tambah 3.000. Nggih mboten napa-napa Bu, tambah nggih. Mboten napa-napa tambah. Ya monggo mlebu mawon antri kesane diitung Mas. Ayo Tan. Tumbas tiket ngoten. Oh nggih. Saya lo Tan bareng Ibu lo. Intan bareng Ibu. Ojo aja sih. Rasa. Naik perahu. Pasane kok ning Bali. Ki perahu nih. Nggih, nek pengen serati tebih tambah 3.000 nggih. Nggih nambah 3.000. Mboten napa-napa nambah kersane serati dawa mriko. Nggih. Tan bareng Ibu sik ya. Lah iki naik kapal kecil numpak perahu merono. Iki kali ya. Nggih. Kali iki. Kali Surabaya. Surabaya. Nggih. Wingkinge kula nggih enten kanu lepen Dek Bu. Nggih, wingkinge lek markum. Heeh. Nggih, cuman kan gombong. Sat, nggih, sat nggih. Sakniki nggih mboten toyone mboten kathah. Bapak sampe nanya perahu layar mau lho. Pak Bambang, lha bayani. Bambang layar. Karo sapa lek?
Bismillah. Halo guys, Kak melok kena apa guys? Ora, bismillah. Cekelan Dok. Bismillah, Intan cekelan lho. Pelampungnya dipakai, nggih. Pelampungnya dipakai Tan. Ini Bu. Iya. Oh Mbak ambil no Ibu. Terima kasih ya. Punyamu yang pakai sih. Tapi iki ciri. Bisa. Nggih, demi keselamatan Mbak. Nggih. Diagem rumiyin Bu. Sik kan, nggak dipakai. Nah, dipakai sik. So. Ibu dong dipakai. Iya. So. Aku disyuting kae ning kono. Halo. Pak Jak numpak moh pemirsa. Loh. Iki aku anding mesin. Anding iki lengo gasen iki ne. Iki lho, Bas. Iya. Lengo gas masalah. Oke, podo bernyanyi-nyanyi pemirsa. Pinten Wes Bu pateni. urung aku ngot kalau si Repa loh. Iya. Jebul wis sore piting kelopo katon ngawe-awe prayogane ya menyanyikan lagu perahu lah ya Allahumma sholli ala Muhammad. Jeru tenanan Prabu. Apa sini satu orang sini. Oke siap. Oke makasih. Dadah Repa. Yo jeru lah cekelan nih Tan. Nah, bandulan ngene. Nah, bandulan. Dadah Reva. Dadah. Iya, perahu layar. Napa-napa ceritane. Jangan. Ojo gak bareng, gak usah. Malah dolanan banyu, Gak do. Kalau delok seneng ini. Halo Tan, Intan. Malah seneng aja Intan. Allahumma sholli ala
tengah dah. Yo ambek kanca-kanca Bali barang. Sudah. Kalau nggih. Nggih, Bu. Nggih. Oh, pinggir jalan raya. Ayo, gak bareng lho apa lho kuwi lho. Gak bareng lho. Seneng pemirsa naik perahu. Iya, oke. Wes selesai ya pemirsa. Wes naik perahu. Nek pengen jauh ya, kan tiketnya 7.000 toh. Nek pengen jauh tambah 3.000 lagi. Jadi ditambahi sampai jauh meneh. Nggih, mangga. Runtos, Mak. Bu. Nggih turun. Nah, iki sing esuk mang topinan kayak Kinara, topi dimsum, Bu Bambang, Pak Bambang. Selamat. Alhamdulillah. Terima kasih loh Pak, badhe didepres telur. Pak Bambang, karo Bu Bambang. Monggo. Rangkaian acara 3 tempat yang dikunjungi alhamdulillah sampun selesai ya pemirsa. Terus kesepakatan dari seluruh anggota PWRI minta balik, minta layah-layah atau istirahat nunggu kereta ning gone Pasar Turi nggih niki tutup. Kereta berangkatnya nanti jam 7, saiki ini jam loro 3, 4, 5, 6 ya 5 jam ya pemirsa. 5 jam kita menunggu di sini. Wis kok nek ngelih ya ning gone Rotio. Kok nek ngelih neh ya ning kene. Kok nek ngantuk apa piye kae ning gone Kopi Kenangan. Roti Boy. Wis pokoke sing penting ibuku seneng dan acara berjalan lancar ya pemirsa. Mang jere repa ajeng tenganu solar napa ngoten wau. Solario apa ngono mang jarene solario apa solaria ngono lho pemirsa mang. Tapi engko sik wong yo sik 5 jam kok jek suwe. Iki suasanane jek menunggu kereta atau iki paling nek aku ambek
kabeh iki kan iki lho, maksudnya kabeh iki sing rombongan PWRI cek menunggunya 5 jam di sini nggih. Intan pengen tumbas roti apa? Roti o. Nang mbek ngantuk-ngantuk gak apa-apa, Nduk. Ngantuk-ngantuk sih, Ora apa-apa. Lah nggih, Nduk, Pak. Repa. Iki mang jenenge Mbak sapa? Mbak Meli. Meli Gus lho. Meli Gusmus pemirsa nggih. Lho nitip iki. Wis diprentili dhewe-dhewe jarene. Yune nek entuk. Ya alhamdulillah. Cuma mbake gak mau gak mau di sentrong, gak mau. Aku nek didelok wongku. Aku kok nek didelok wong akeh Bu aku moh ngono. Aku pokoknya nitip ini untuk Inara sok men dikekno Salwa, sok mbek Repa. Ada Adik. Besok dikekno sekalian kan. Oh iya, Dek, sama-sama. Intan pengen apa? Roti O. Oh, kamu ya? Kamu pengen O? Nanti ae jam 5. Anget-anget ngono. Roti O. Jangan dia pengen O. Oh ya. Ini neng kono lah pemirsa. Nyuwune jam 5 iki pemirsa. Walah, terima kasih nggih untuk Mbak Meli Mestio Rosa. Ya. Panggil saja Mbak Meli Mestio Rosa, asli Surabaya. Ya. Nggak mau di expose. Menitipkan ini. Yes, aku tak cus dulu nggih. Bentar lagi keretanya datang kok nggih Mbah nggih. Sabar Mbah nggih. Ini tadi ada Mbak Nora Mbah. Pertama Mbak Nora gitu. Memberikan sesuatu. Terus ini ada Mbak Putri kesayangan nggih. Halo Mak Jah, ini loh jenengan tadi dapat salam dari Mbak Putri. Mbak Putri dari sini. Oke, ini sudah ditumbas ke roti. Tadi bakso ngopi, Mbak. Pise. Matur suwun untuk Mbak Nora, Mbak Putri dan juga keluarga. Mbak Putri dan suaminya tadi ke sini. Ini nitip oleh-oleh buat Bunda Dewi juga. Terus ini nanti dibagikan nggih pemirsa nggih. Matur sembah nuwun nggih untuk Mbak Putri dan keluarga, semoga sehat selalu, dilancarkan semuanya nggih. Ini bentar lagi keretane datang nggih. Ini nanti nek wis tekan perjalanan sampai kereta tak walah Nduk. Banyak Nduk. Iya. Aku beli roti kok. Matur suwun nggih Mbak Putri, nggo Bunda Dewi Mbak Repa. Nanti dibagi. Ini daster ada untuk Makja. Titipan dari Mbak Putri Widuri Pergiwati. Piye iki kok bagasinem kok cukup uga kuwi bagasinem. Muri. Cukup ae mbok masalah kene dhuwure kereta. Dhuwur engko dianu nduk diingeti berapa jumlah. Terek-terek nggo dhuwur. Nduk, manggone ning ndik Mangleh. Gerbong 7. Gerbong 7 nomere kene-kene. Ndik Mangleh. Iki lho tulung. Iki juga no. Iki lho. Iya. Oke. Nggih nggih pemirsa, demikian nggih konten pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit paringi sembuh, pejuang garis dua semoga diberikan momongan yang saleh dan salehah nggih pemirsa. Matur suwun untuk semuanya. Doa terbaik untuk jenengan semua, sing sakit paringi sembuh. Untuk pejuang garis dua semoga diberikan momongan yang saleh salehah. Kami mantuk dulu nggih kesepuh nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.